Napa udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh, saiki dadi anget, timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji ya sing madhep rono kae. Kok kae nguyuh. Iya. Mong wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya. Sangka. Utama. Nyuwun tulung dhateng Pak Rizky ben Basuki, monggo. Sahadat loro ing wernane ngucap sahadat tauhid lan sahadat rasule. Wajib poso kumat lan wadon, badane dadi sehat, timange tambah tambah. Mring akae lamun wis puasa. Rukun Islam jangkep lima iku dadi wajib pira ingkang den tindakno. Sing guyon-guyon anak kunduk sing tansah mituhu, ana dawuh menapa, Yung? Sampeyan nimbali anakmu aku. Sadurunge aku matur sing akeh-akeh, kula nyuwun dhateng para pamriksa ingkang pareng rawuh dalu menika, saya minta tepuk tangan untuk keluarga Pak Junedi dan Ibu Ririn, tuwin keluarga Agung Dono Mulya. Nggih. Bungah rasane atiku, Nduk. Rumangsa bejo ora kaya bengi iki. Saka senenge binasake nandur cikal atapas limar, nandur gedang pupus cindhe ya, Mak. Iya. Alhamdulillah. Sowan ana dukuh Kerajaan Kedung Salam, Kecamatan Donomulyo, Kabupaten Malang. Lumadi kanthi Basuki ya, Nggir. Sowan ngersane sapa? Sowan para warga sing kepareng lenggah ana ing Kedung Salam. Khususe aku karo kowe sowan panjenenganing Bapak Junaidi lan Ibu Ririn. Oh iya. Iki gelar tasakuran kok, Nduk. Ngono ya. Iya. Bengi iki awake dhewe nderekke panjenenganing Bapak Junaidi sak keluarga safari Idul Fitri ya, Nggir. Iya ya, heeh. Silaturahmi kelawan panjenengane Bapak Junaidi munggahe panjenenganing Bapak Misdi selaku kepala desa. Bapak Nurmawan selaku camat munggahe pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Haji Muhammad Sanusi MM tuwin para warga ing Krajan Kedung Salam. Iya. Alhamdulillah, Nduk. Sowane awake dhewe bengi iki diberkahi hampir seluruh masyarakat nyambung talining paseduluran. Sapa ngerti ya, Mak, piyai kene dilalah isih keperanan kelawan budayane dhewe, utamane wayang kulit. Wayangan kaya bengi iki ya, Nduk, nulak lekase panjenengane Bapak Junedi nggelar tasakuran kanthi dana rasa bertema silaturahmi menggali ukhuwah yang bernuansa Islami, halal bihalal utawa leburan ya, Mak. Bener, urut-urutane diawali saka liburan, para karyawan padha cuti banjur mudik. Nggih, cuti libur utawa libur panjang, mula diarani liburan. Iya, wis teko desa wutah darahe, banjur resik-resik omah, ngelabur omah, nganyarke tembok, mula disebut laburan. Iya, rampung laburan ngancik lebaran utawa dina deng adeking salat Id. Rampung salat Id banjur apura ing ngapura, halal bihalal, mlebur dosa, sowan simbah-simbah lan sedulur uga wong tuwa. Iya, kuwi diarani leburan mergo nglebur dosa. Iya, pungkasane sinebut luberan mergo suguhane daharan luber nganti turah-turah. Nggih, liburan, laburan, lebaran, leburan lan luberan kuwi tradisi ya, Yung. Iya, meriahe, Nduk, kaya ngene. Eman-eman yang halal bihalal kuwi ora ditradisikan. Gelar tradisi halal bihalal kaya bengi iki, hidangane khas lebaran ya kuwi kupat lontong lan legondo. Kupat aku ngakoni lepat, mula nyuwun pangapura. Lontong alane wis kotong, mula kari ngunduh kabecikane. Pungkasane legondo, legane wis padha-padha. Iya, Bapak Junedi gelar tasakuran bernuansa Islami halal bihalal awit mestuti lekasi para wali, kiai lan para santri. Bener, piwulanging para wali ya kuwi sing gedhe kuwi nafsu, sing gampang kuwi janji, sing cekak kuwi wanci, sing cepak kuwi pati. Nggih, sing ninggal tilas kuwi ikhlas, sing nyenengke kuwi apura ing ngapura, saling memaafkan utawa halal bihalal. Nggih ya, sing gedhe kuwi nafsu, adane nafsu kuwi mau ditunggangi setan, mula nuruti hardaning nafsu padha karo nuruti setan. Sing gampang kuwi janji, janji sabar lan ora kesusu kuwi ra senggakan. Janji kuwi identik karo nadar utawa kaul utawa duwe sumpah, duwe kandha. Iya, janji kuwi gampang, ning aja sok gampangke janji ya, Nduk. Nggih. Mula bengi iki aku karo kowe nderekke para keluarga agung Dukuh Krajan Kedung Salam Dono Mulya nganake halal bihalal. Sakwise kaya mengene kabeh wis padha apura ing ngapura, wis ora ana pingget ati siji lan sijine. Ngelingono kabeh kuwi tangga becik, kabeh kuwi sedulur. Isih tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Iya, heeh. Matur nuwun dene panjenengane Bapak Junedi Separeng nimbali awake dhewe sak kanca ya, Mak. Iya. Malah ora mung kowe wae kok, Nduk. Kersane panjenenganing Pak Jun uga nimbali para kadang bintang tamu. Oh, ngono. Iya. Bintang tamu pelawak kakung ana siji. Terus tambahan waranggana iki pancen akeh banget. Oh iya. Bengi iki kowe nek arep bothok sinden kelakon, Nduk. Nggih. Lah piye, waranggana cacahe pira kuwi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 karo, oh, 7, 7 karo 4. Lho piye, 11. Wis 11 iya. Wedok kabeh. Nggih. Lah iya to. Ning aku ya anu tak jarak iki mau kok. Awake dhewe sowan para waranggana tak jumenengke kabeh. Karepe ben para pamirsa pirsa yen waranggana kuwi kabeh agemane ya ta, kuwi kebayak sak jarike kuwi diasake anyar diparingi karo Pak Jun. Lho, piye? Ibu Waranggana, ayo tepuk tangan kanggo Pak Jun. Nggih. Dadi sinden-sinden mangkat wis ora nggo apa-apa, Nduk, wong wis dicepaki ning kene kok. Nggih. Wis mung kari nggawa daster saka omah. Terus payukan iki apa coba? Nggih. Gelungan ya sing nemu. Nggih. Lha ageman ya paringane Pak Jun sak jarike. Iya. Diseragam kabeh. Wah, jan ketok le ayu-ayu kabeh. Nggih. Ya ben ayu, wong ora tuku kok. Iya. Mula ayo iki gandeng ujube lek-lekan tirakatan, aku tak ngaturi ngadang bintang tamu pelawak. Iki Mas Garing dikeroyok sinden 11 bakale. Nggih. Kari kuat ngayahi apa ora? Ya mung kari jamune no. Lah iya. Jamune we cindil sak mbokne kok. Nggih. Mula ayo Mas Garing diaturi pinarak, aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase pelok, terus ku dijaipongke, dikibarke dhisik. Iya. Ayo kene. Monggo Mas Garing, pinarak kono mriki. Monggo kula dherekaken. Iya ta? Alhamdulillah wis icip-icip bersane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning kutha Solo, Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu, Apa? Delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono kok. Penak apa munggah-munggah kok. Menggah-menggah enten napa? Eh Mas, hukum fisika. Ngeten napa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kaya ngene iki? Aku nyedot apa? Arep udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh, saiki dadi anget, timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Garing. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji ya sing madhep rono kae. Kok kae nguyuh. Iya. Monggo. Wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen minded dateng wayang kok, Mas Gareng. Namung inggih anu, Mas Gareng, nyuwun duka kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak iki janipun kula sowan menika rak nderekke Pake to. Nggih, leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter, tidak boleh terlalu terforsir, mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng. Mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi bapak kula, tiyang sepuh kula, Bapak Haji Anom Surata pinaringana sehat walafiat, pulih kekiyatanipun, Amin. saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating Pekeliran. Nggih, mugi-mugi sing mirsani boten kuciwa. Toh Ki Anom Surata boten saged rawuh, ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Oh, ora ngerti sejarah kuwi. Mila bapak riyen paring dawuh, "Anu Bayu iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu." Ngaten. Arep tak pendem kok joget. Oh, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih. Wong iki wong jenenge mewakili bapak. Gitu, paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regeng gayeng. Wah, jan saestu Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo kenapa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene kok pantai pantai ora turu to. Ngliyep. Ayo ngliyep ora turu, ngliyep terus. Oh, Oh, alah. yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing diliwati dhewe saka jalan raya kono liwati waduk Watu Gandul. Apa watu gandul? Ah. Karang Kates ki lho. Karang ki apa? Watu. Lah, Kates ki gandul. Oh, alah. Lah kuwi nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul, nek kene ya bingung ta ya. Makane sering mau piknik. Dan ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Komplit aku wae ngarani. Nggih. Wah, jan priyayi kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngonceki asmane Pak Junedi. Nggih, Coba. Sedina wae jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten, wah, sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama, nun sewu, Sando Junedi? Sando Junedi. Per suku kata apa per huruf? Per suku kata, Mas. Oh nggih. Terus San, San santai orangnya, tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, Santai. kula nggih santai, boten formal. Nggih, terus do Doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus Ju, ju jujur orangnya. Leres. Terus Nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. Terakhir di Dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Loh. Hebat. Ya Mas boten Gareng. dermawan apa enten sidan niki saombyok niki. Ya 11 lho. Seragam biru kabeh ora pamer. Durung kok anu Waranggana, durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo supir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku ora nglului sesuk ora. Eh, jaket ora hebat. Kowe rasane kesuwa iku untuk aku dhewe ya urung kok. Lah kira wis nganggo jaket kulit nek sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok, iki sak tetelane. Wong Pak Junaidi iki wis pirsa. Iki sapa, iki kepiye, wis di nganu apa? Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemah ya. Ayo no. Ayo, aku wis ngerti nek golek aku mula tak tekoke. Rir. Sapa? Ririn. Nggih, Bu Ririn. Ri iki riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junaidi. Nggih. Terus Rin Rin Rino wengi tansah ndampingi Pak Junaidi. Weh. Wis, jenenge sapa meneh? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean antar saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Kerajaan. Kerajaan keranjingan utawa seneng nonton wayang keduduke. Ya. Ya bener, ah. Terus Jan. Jan iki aneh, seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung, gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap Allahumma. Amin. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rezeki, Amin, amin. paringi sehat walafiat, Amin. gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Iya. Iya. Kedung Salam kuwi lak duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki? Mirsani lho. Pak, ora ketan rokok sapak lho, Pak. Tak gawe apik. Napa ta kados rokok barang? Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun slentre? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus Dung Dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga lan warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali seumur beda kudu rencana salara. Amin. Terus sa Saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalang Ki Bayu Aji. Terakhir lam Lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu Gareng saking Semarang. Kok sida melu nek mburi jenenge kok ketut. Wis kadung subuh-subuh tekan kene. Wes. Lah ya wingi bar saka Sumber Mancing Kulon. Ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing di omah ora ngerti-ngerti ketamu wong sakmenane. Ana sing dibuang rono, dibuang rono. Wah, aku dibuang ning daleme anu Bapak, Mbah, Simbah, Mbah Kakung. Oh alah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari siput tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku siput iki sing tak senengi iki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut iki sing kelaran ana lho. Apa? Kepiting. Oh iya. Kepiting lho. Iya kepiting. Iya. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut, Nggih. iwak kiper. Oh iya ning mburi terus. Mburi terus. Nggih. Iwak kiu ya ana. Iwak kok kiu? 9. 9. Oh 9. Wong mburine tengok. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Mula niki ayo ujube halal bihalal. Nggih, Pak Nggih. Kades. Saha warga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Leres. Yen pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Dalange sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula, Pak. Nek jek urip. Tembung ora enak, tembung ora enak. Lah wong senengane kok ya tetep sehat. Mas Gareng tak dongake tetep sehat, panjang umur. Amin. Ben wong sak donya iki mati, sampeyan urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca? Ngomong. Piye to, dongake panjang umur kok emoh? Oh, panjang umur, sak donya mati sing urip aku dhewe, enak tuku kopi ning ndi? Ya kali golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung le. Mas Gareng, Nun. Gandeng iki ujube halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. Oh, pun digarap. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Oh, Menika iya diaturke soal lelagon Idul Fitri, mergo iki ujube halal bihalal. Monggo tak jerekke, yuk, duka saka saron. Ayo monggo.